Mosok umure wis 60 tahun, 70 tahun kon jamaah angel ram. Apa kurang to gak jamaah 60 tahun lho apa kurang? Hei. Jamaah. Umure wis 60. Ya Allah, gawe kaos senengane ketat. Numpak motor dalan dulu. Kurang buka aurat 60 tahun. Ayo berubah, kematian terus mengintai kula karo panjenengan. Orang yang beruntung orang yang mati dalam keadaan melakukan kebaikan. Kok dina iki uripe awake dhewe ora berkualitas. Ngaji ora, jamaah ora, deres Quran ora, sedekah ora, silaturahim ora. Awake dhewe rugi sampai sok dina kiamat karena hari ini tidak akan pernah kembali lagi. Pak, kok jenengan mau gak jamaah maghrib sampai sok kiamat sampai gak iso jamaah maghrib ning waktu mau. Lho benjing saged Pak Lukman sesuk tanggal 18. Lho, jenengan nek mau gak jamaah maghrib wis ta ora iso sampai kiamat. Petok tanggal 17 maghrib ki ya mek mau tok. Nggih napa nggih? Lho lek ngono donya ki sing larang wektu-wektu krana wektu ki lek wis pergi tidak akan pernah kembali lagi. Jadi manusia ki lek ngomongne tahun baru kadoan. Lah nyapa? Lah detik niki baru menit iki baru jam iki baru sakniki jam ora cocok. Sakniki jam 09.04. Jam 09.04 iki anyar lho yu. Yu. Jam 09.04 iki anyar. Anyar. Diomongi mek menteleng. Dadi sapa ki mau? Jadi tanggal jam 09.00 iki anyar. Lho benjing enten malih lho Pak Lukman berarti ora anyar. Sesuk iki tanggal 18. Jam 09.00 sesuk bengi kuwi anyar. Kok dadak ngomongne tahun baru. Wong menit ki baru, jam ki baru, wong detik iki baru Dongke. Yo. Anyar. Anyar. Mula lek ngono ning donya ki sing larang mula jangan sia-siakan waktu. Isi waktu dengan ibadah karena waktu ki lek wis udol ora balik. Wis. Mula sampai Sayyidina Ali dawuh sapa wongi ning sasi Ramadan ora poso sedina padahal wonge waras. Enek wong melis, awake waras, Ramadan ora poso. Lah nyapa kok enek kalimah waras? Ya mergo poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Lek sampean lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan nek pengin ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan ning melis kok enek wong isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Lah pripun Pak Lukman golek toko buka, tuku kacang atom karo roti sisir, gek terus diendangi. Assalamualaikum Pak D, waalaikumsalam. Ya Allah luputku ngapuronen lho Pak D, lagi ngerti iki aku lek sampean lara. Lah lara piye karepmu lek iki sasi Ramadan sampean isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi berarti sampean kan lara. Pak D iki menteleng lara ndiasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Bu. Lek sok Ramadan nek tanggane ra poso aja dilokne kuwi pancen wong. Padha karo kaji lho yu, kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji, sing diwajibne kaji mek wong sugih-sugih tok. Sampeyan lek melarat dipenging karo Allah munggah kaji. Mula lek pengin ora munggah kaji dadi wong
Mula ning Melis kok enek wong omahe tingkat tumpakane rodo 4. Tumpakane Toyota Alphard. Tapi kok rung kaji berarti kuwi wong ngono lho. Mula lek tanggamu tumpakane mobil apik kok urung kaji, lekmu nyematani iki lho wong melarat liwat, wong melarat liwat. Dek kok dideleh tok ora dimanggakne iki karepe piye iki? Aku kon ngombe apa kon nunggoni iki? Alah, kere. Dideleh bareng alih, piyo. Ngene iki lek tak ombe. Lha piye to Pak Lukman iki kok diombe kon nunggoni diombe. Moh telat. Bu. Pak Lurah Melis wis kaji. Oh, berarti lurahmu niki wau dusun pundi, Pak? Gebang. Kami tuwa Gebang wis kaji. Oh, kami tuamu berarti kere ya nih. Oh, tasik bujang. Niki tentara polisi ya rong kaji. Biyo, polisi ini karo tentarane tibakne ya kere. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa urung? Oh, rata-rata sing rawuh wong melarat. Termasuk Pak Lukman ki ya durung kaji. Lho lek ngono Pak Lukman ki ya wong mula nuwun sewu tulung mulih engko sangono-ono. Mergo Pak Lukman ya durung kaji. Bu, sing rada beda ki salat, diling-iling. Lek salat ki gak ndelok lara, gak ndelok waras. Lara wajib salat, waras ya wajib. Lho, sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Ki lho istimewane salat, Pak. Mulyane salat ki tibane ning kene dibanding poso karo kaji. Tapi rata-rata ora wong Blitar, ora wong Trenggalek, lek wis lara ora salat. Rumangsane wong lara ki oleh ninggalne salat, mboten oleh. Ora percaya, sesuk tindakane ning rumah sakit Trenggalek. Sampe teko kono pas maghrib deloken. Ka rata-rata sing lara lho ya wong Islam to. Deloken nak sing gluntung panggah gluntung ora salat. Malah anake muni ngene, "Bu, ayah gak salat." Ayahmu lara. Dadi wong lara ki wajib salat. Ngoten lho. Yo. Mula sampeyan iki lek ngendangi dulure lara, tanggane lara, tulung elingno tentang salat. Yo. Wong lara ki wajib salat lho, ora iso karo ngadeg ya lungguh, ora iso lungguh ya gletak, mlumah murep. Ora iso-isomu apa to yu, isomu kok mek ketip ya wis salat karo ketip. Sah. Lek ketip gak iso tenang yu, mripatmu tak remne tak salati. Lah rata-rata wong-wong ngendangi wong lara ora wani nakokne salate. Lah nyapa? Lah tibakne sing ngendangi ya ora. Masa Pak Lukman kabeh wajib salat, ora ngapunten enek sing karo Allah dipenging salat. Sitok sapa? Wong gendeng. Sehat kok gendeng dipenging salat. Sugih kok gendeng dipenging ngapunten mula lek enek wong melis ora salat, aja kok lokne pancen kuwi wong iki sing gak salat batin cangkemmu ngono. Kene oke, wong Gebang sing nak nyolat oke. Berarti ning kene oke wong. Yo, sampe nek duwe anak wedok dilamar cah lanang, sing kok takokne dhisik duduk penggaweane. Sing kok takokne dhisik duduk bandane, tulung takokno salate. Mergo lek sampe duwe mantu ra salat, tenan tibane mantumu cah. Enek wong Gebang sing duwe mantu nak nyolat. Iyalah. Enek. Iyalah. Berarti kuwi mantune bocah mula salat. Wong iki lek ra salat tibane ya Allah hina jan kaya wong. Mula awake dhewe dikon salat iki ben Allah ngerti endi sing waras endi sing nyolat.
Salat. Mula nek tanggamu liwat ngarepamu kok wonge ora tau salat. Tenan semantan ana, wong gendeng liwat. Jenengan, iki ya enek lho sing jan pawegel iki janan. Hah, nek salat tok. Nek wong endeng. Mula nek sampean anakmu takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan to?" Tegas lek mu jawab pancen ayahmu wong salat. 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 Becek barang aja usume wong salat to. Rewang barang maghrib mulai Apa meneh wong wedok lek kon alasan penak. Gak salat yuk Wis lek wis muni ngono sing nakoni wis kliti-kliti ngalih wis. Salat. Ben ora onyok wong. Niki sing ning dhuwur waras kabeh. Waras. Enek sing endeng. Mboten waras kuwi. Waras salat berarti. Mosok grup sholawat gendeng-gendeng ngene. Ngene iki dirungokne ya ora penak, tapi jan tenan lho. Oh, tak balekne neh. Sayyidina Ali dawuh sapa wonge nang sasi poso, sasi Ramadan, ora poso sedina padahal awake waras. Mongko ora poso sedina iki ora iso dijoli karo poso 1000 dina sing berturut-turut. Ngene yu. Jenengan awake waras. Tanggal 1 Ramadan iki ora poso. Terus tanggal 2 ki gaweton sampean. Akhire sampeyan ijoli karo poso 1000 dina. Niku dawuh Sayyidina Ali percuma. Ora iso ngijoli. Mergo tanggal 1 panggah cacat, yutun gak poso. Ora iso dibusek kuwi. Isone mek sitok tanggal 1 balik neh dan itu tidak mungkin karena waktu setelah pergi tidak akan pernah Lah waktu sing ribuan tahun kuwi 2026 karo 1448 waktu itu kan wis ribuan tahun toh. Jane lek kok ringkes kuwi mek 3 waktu kuwi. Mau saiki sesuk kesuwen. Baleni neh. Mau saiki engko. Waktu ki jane mek 3 ki lho yu. Mau saiki baleni neh. Mau wis sampeyan eling-eling tenan. Jadi waktu ki jane yo mek 3 kuwi. Mau saiki engko. Lah waktu 3 ki tibane wong Gebang karo Allah dikai hak gunane mek sitok kapan saiki tok. Awake dhewe iki dikai hak gunane wektu mek saiki tok. Lah nyapa engko urung kepara pedhok kok. Lho, tibane wektu ki mek saiki tok engko urung kepara pedhok. Sapa sing jamin pedhok wektu subuh? Kathah wong ngisak waras wiris subuh mati kok. Lho lek ngono wektu ki mek saiki tok engko urung kepara pedhok. Sering tak critakne kula duwe tangga, isuk ki sehat panen pari mepe gabah. Ning sasi Ramadan kula winginane ya jek poso maghrib buka barisak taraweh jam 4 ki tangi sahur jam 4 seprapat mari sahur pinarak nang kursi ngenteni musala andinge azan arep jamaah subuh pinarak nang kursi jam 4 seprapat jere anake mara-mara tiba kaya wong glegeken ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jam 4 lho gak petuk wektu subuh musala andinge azan barazan pujian nek pujian melung-melung mergo ngenteni wong iki mergo ning jamaah kuwi ning musala niki sing jamaah mek wong loro imame karo wong iki tok akhire diplayoni bro wonge mati ya Allah urip ki mek saiki tok engko urung kepara apa. Enten piantun teng Blitar iki tanggal 1 Syawal iki salat riyaya yu. Teka masjid salat sunnah tahiyatul masjid entuk sak rakaat tiba
ditangekne dibeto teng daleme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Urip ki mek saiki tok engko ora kepara petuk. Enten piantun kisah nyata jamaah maghrib wong wedok takbir Allahu Akbar entuk rakaat kedua sujud ora tangi ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un takbir lho gak petuk salam Allahu Akbar urung salam dijabut nyawane karo Allah takbir lho gak petuk salam takbir lho ora petuk salam takbir gak petuk gondhelono tenan wong Gebang tibane urip ki mek saiki tok engko urung kepara apa lho lek ngono sampean urip ning donya ora usah nemen-nemen mikir engko wong engko urung kepara petuk sing penting saiki ora usah mikir engko wong engko urung kepara petuk sing penting lah uripe awake dhewe ning donya kuwesel abot ki Mas tentara Mas polisi mergo awake dhewe ki seneng mikir engko jenenge mantu kurang 3 wulan iki wis dilebokne ning utek iki. Wong urung kepara petuk. Bendina karo sing lanang iki rapat. Wong mantu jek sok dipikir ya lek petuk. Bendina karo sing lanang yah sing rewang wong pira yah. Yah engko sing ditonjok wong pira yah. Yah engko dekore gawe sapa, terope gawe sapa. Iki brambange engko sakmene lho yah berase sak dadi urip bendina iki cara wong kabotan mikir ini. Mergo senengane mikir urip ki sing penting saiki gak usah mikir engko mergo engko urung kepara apa. Ngene lho yu, sampean iki lek di bojo omongno ngene yah ora usah mikir parine engko panen apa ora. Wong jek engko lho yah, sing penting saiki open ana sing apik. Nduk, kowe ora usah mikir engko lulus apa ora wong jek engko, sing penting saiki sregepo sinau. Ora usah nemen-nemen mikir engko jenenge anake jek TK iki lho biyo. Wis mikir nukokne lemah, yuh arep gawekne omah biyo. Utek kok senengane ge mikir engko, mumet. Aku ini kene sing penting ngaji, ora mikir engko. Blas, ora mikir kok sangoni apa ora wong jek engko. Aku yo ora mikir berkat wong jek. Blas ora mikir, ki lek tak pikir mumet engko oleh berkat apa ora. Anu iya, mumet. Aku malah tak pikir mumet wong urung madang ngon ngaji. Niki aku yo ora mikir engko enek madyange apa ora blas. Mulai tak pikir konsentrasiku buyar iki kok. Mulai aku saiki sing penting ngaji engko enek madang ngomong ya macane engko. Jene nak enek engko yo ngene Buparti golek nakang. Ora usah nemen-nemen mikir engko sing penting. Ora usah nemen mikir engko sing penting. Teke awake dhewe kesel iki lho nandur pari wis biyo. Engko piye lek dibadhok manuk engko lek enek mau wis engko. Iki delok niku kok enek wong pengajian mulih wong sing senengane mikir engko. Engko piye ke omahe engko piye engko gek. Wis tok sing penting ngaji. Ora usah mikir Mula Kanjeng Nabi dawuh. Sapa wonge duwe winih kurma saiki tanduren senajan sesuk kiamat, Pak. Cobi. Sesuk iki kiamat kok sampean duwe winih kurma saiki kok nandur karo Kanjeng Nabi. Artinya Kanjeng Nabi memberi pelajaran. Urip ora usah mikirin sesuk, kok saiki iso berbuat baik, lakukan. Ora usah mikir engko. Sampeyan sesuk petuk ketu subuh, Pak, wis ora usah mikir zuhur, sesuk jamaah, subuh wis titik. Bu, sampeyan sesuk jamaah. Mari jamaah kondur mikirne apa sing dimasak, ya sing diadepi ku lho sing dipikir. Iki anake gereh wis dilawuhi gereh, engko bapak ibuke wis dilawuhi apa wis kuwi. Engko rada awan mikirne, ora usah mikir engko lek petuk waktu zuhur jamaah, engko lek petuk waktu ngasar, ya wis ngono kuwi urip enteng. Dadi step by step ngono. Aja kuwabeh kok pikir saiki.
Lha kula iki lek mikir ngaji mumet, mula kula kira tau buka kalender, Pak. Mergo kula sampai tahun 2027 niku jadwal kula tiap hari penuh. Kula gak ngerti sesuk ngaji ning ndi iki estu. Aku sesuk bengi ngaji ning ndi ndak roh, Pak. Mergo kula tak buka iki mikir, oh sesuk ning kono, sesuk blas. Aku lagi roh ning melis ki ya isuk mau di WhatsApp. Yi niki Sherlockian, ya lagi mikir wis. Ora mikir. Mula kula lek enek wong ngundang ngaji kok bar WA, nuwun sewu Pak Lukman, tenggen kula niku tanggal pinten nggih kula kesupen. Wo, molo iki berarti iki. Malah ngongkon aku mbukaki kalender iki engko. Lek wis tak wahi dina dieling-eling, mergo aku lek mbukaki kalender neh iki wis roh kalender mumet, mulane ora tak pikir yo. Oh, anake ibuke duwe cita-cita pengen dadi polisi. Bioh, KTK ki anake lek mlaku ki ditotol. Le, besok ben dadi polisi. Lek mlaku kudu hati-hati, Le. Sok ya. Sok ya. Sing penting pokok anakmu kon sekolah pinter, Le. Wis toh sampe nek pengen dadi polisi, mulai hari ini sing sregep sinau. Sampe nek pengen dadi tentara, mulai saiki sing sregep sinau. Mulai saiki makmu sak makmu ditotol. Wis ngono tok, wis saiki tok sing diadepi. Sikile ojo sampe kena varises, ojo sampe ngono. Ya wis ngono kuwi. Ora usah kecilik wis dikai seragam tentara. Ning ndi-ndi lek mlaku kon klambi tentara, kene dikai bedil-bedilan. Mula Kanjeng Nabi ki rungokno, Kanjeng Nabi ki rong taun di persiapan sing didahar sesuk. Kula hebate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ini mboten nate kok duwe beras sing didahar sesuk, Kanjeng Nabi ra tahu. Gak tahu pernah Rasulullah itu punya persiapan dari esok, ndak pernah. Mula Kanjeng Nabi lek kondur pengajian, kondur silaturahim sing dijujuk dhisik pawon. Kok ning pawon sego karo jangan isik, Kanjeng Nabi mboten sare, Bu. Sego karo jangan iki digawa metu, sego sak lawe digawa metu. Ditawakne sahabat. Sapa sing romaem iki lho sego iwak iki lho nyo dimaem. Begitu kabeh wis disedekahne, Kanjeng Nabi lagi mapan sare. Sahabat matur lho, Kanjeng Nabi kok kabeh disukani, lah jenengan benjing piye? Sesuk kok dipikir saiki. Ya lek aku sesuk petuk, lek ora petuk enek barang wayang tak sedekahne terus gak tau sedekahne ndahne getunku. Mula Kanjeng Nabi tidak pernah punya persiapan hari esok. Lagi wonge mulih iki mergo mikir engko iki lagi. Oh pindah tibane. Langsung tak langsung mudhun ngene wong. Heeh, kowe mulai ora tak ngonone prabablas iki. Mula rumakna yu Kanjeng Nabi ki selawase urip urung tau jenenge ngengejangan. Mergo saajon mesti mula tetengere wong wedok cetil siji tukang ngenget. Lah mboten dinget mampu lho tawakno tanggamu. Mek brendrang teronge dingat-nget 10 dina. Akhire sampe irung kaya aspal. Mbasa ireng tawane tanggane yo arep blendrang, ngerti lek seminggu ra kere. Wong lek seneng ngejangan nak mikir sesuk ta. Mula tetengere wong wedok pelit siji tukang ngenget. Nomor 2 duwe kulkas. Kanjeng Nabi ki loman ora tau mikir sesuk, mula Kanjeng Nabi gak duwe. Kanjeng Nabi ki duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting sedekahane sahabat bat arep kacang per. Duwe timun loro bat arep timun per. Duwe kangkung rong unting, sak unting diuseng-useng, sak unting sedekahane sahabat bat arep kangkung per. Enek saiki wong melis warwer. Duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting lebokne digawe se. Kangkung rong unting, sak unting diuseng-useng, sak unting lebokne digawe iso timun seminggu nyeteter ning jero kulkas. Wong duwe kulkas kan wong mikir sesuk. Mula Kanjeng Nabi ki loman mergo gak duwe kulkas. Mula jenengan pengen niru Kanjeng Nabi, tulung bar pengajian kulkasmu dolen. Sapa muni mani-mani mau? Mani-mani mergo mikir sesuk.
Mula wong biyen iki loman-loman mergo gak duwe. Wong biyen iki loman yo. Duwe apa didom karo tanggane. Nah, nyak iki duwe kulkas yo dilebokne. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge mergo kulkas marakne cedhil. Ngono kuwi enek sing batin. Lah Pak Lukman ora ndek kulkas. Kiai kok ndek kulkas ora pantes ketok lek pelit. Kula niki estu sumpah ra ndek kulkas sing duwe bojo kula. Lho lek kono sing cedhil ya bojoku aja kolane aku. Tapi sing nukokne jenengan ora wong tuku dhewe kok. Nek ngono ki ora trimo kulkas, jek di freezer barang. Alah, lha kowe nyapok tuku freezer. Lah pendak ya besar niku lho sing wehi daging akeh. Yo, ya bar diwehi sedekahno, eman-eman. Alah tibane bojone kiai ya cethil. Tunggale. Bu. Urip sing penting saiki rasa mikir, mergo kurang kepara apa. Wis, mulai iki engko kondur ke pengajian uteke dikosongne. Wis sing dipikir sesuk lek petuk subuh ya wis ayo subuhan jamaah. Mari jamaah wis ndang ning pawon, sing ning pikiran kuwi ae. Ora usah mikir engko mergo kurang kepara apa. Lah, semono uga awake dhewe tak peseni, krana urip ki mek saiki tok kurang kepara petuk. Wong Gebang tak peseni, urip ning donya aja maksiat. Mergo urip mek saiki tok, kuwatir engko pas maksiat terus mati, ngoten lho. Lek wong mati dalam keadaan maksiat apik apa elek? Mula sing seneng rasan-rasan mandek. Kuwatire pas rasan-rasan terus lho krana urip mek saiki tok. Tibane bar rasan-rasan terus wong melis aja enek sing satru. Aja kuwatir engko pas satru terus mergo Kanjeng Nabi dawuh ndi nek wong melis satru kok sing sitok mati urung ngakor maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Wong loro ki puwetak petuke ning neraka tak mau. Aja lho awake dhewe ki urung genah lho mergo mati ki gak iso request yo. Ora iso njaluk wektu, ora iso njaluk panggenan. Ora iso njaluk keadaan. Lho oleh njaluk keadaan mati pas deres Quran. Lah awake dhewe gak roh e. Mun lek ngono urip ning donya ki sing hati-hati. Mergo kematian tuh mengintai kula karo panjenengan mergo urip mek saiki tok. Sampeyan tak peseni ojo pisan-pisan metu ka omah, sampeyan gelo karo wong lanang. Mula sampeyan metu ka omah tak peseni pamita. Sampeyan metu ka omah pamit, bojo sampeyan lila. Kok ning dalan enek apa-apa nding Nabi dawuh, endi nek wong wedok ninggal, kok sing lanang lila dakhalatil jannah, mlebu swarga tak mong. Mula pamit ya, kula badhe teng peken, hati-hati nggih ya lho. Bojomu lila, sampeyan yo lila. Kula iki gak enek kamus keluar rumah ndak pamit istri iki mboten enten. Mergo lek aku ora pamit ku bojoku gelo. Wong lanang ora ngregani wong wedok. Wong wedok kok gak ngregani wong pamit. Pamit. Aja kaya wong Blitar gelem pamit lek ninggal memean tok. Mosok ninggal memean ya mendung-mendung aku arep ning pasar. Awal sik kudanan tak tunjuk ndasku ngono ya. Yo pamit. Mula yo aja ninggalne salat nek. Mula wong salat niku Pak jenengan kudu paham. Awake dhewe iki niat salat kudu begitu masuk wektu wis kudu niat salat. Jadi sesuk kok sampean iki mau bar maghriban terus masuk salat wektu isya, ati jenengan kudu muni aku engko niat salat isya. Dene engko urung salat isya kok mati, jenengan matine apik mergo wis niat salat, Pak. Kan mergo salat iki wektune kan muasak dijembarne. Lek isya iki antarane jam sakmene sampai subuh. Pokok sing penting jenengan niat. Ngoten lho. Mergo nyapa? Kok lek wis niat salat kok terus sedo urung salat padahal wektune jek enek. Insyaallah husnul khotimah. Bu. Nutup aurat iki wajib apa sunah? Nutup aurat wajib nggih.
Salat tahajud ki wajib apa sunah? Sampeyan nek ora salat tahajud dosa napa mboten? Malih, jenengan iki lek ora salat tahajud dosa napa mboten? Mboten. Tapi lek sampeyan ora nutup aurat dosa napa mboten? Dosa. Lek enek wong metu ka omah terus nglakoni perbuatan dosa, ngapunten terus mati. Kira-kira mati elek apa mati apik? Mula tak peseni sing rawuh, aja pisan-pisan metu ka omah buka aurat. Karena sampeyan iki lek buka aurat nglakoni perbuatan dosa, lho mati kok dalam keadaan dosa to. Lek sampeyan metu ka omah nutup aurat, berarti terus sampeyan sedo, berarti sampeyan sedo nglakoni kewajiban. Enek wong salat 5 wektu terus mati, apik apa elek? Saya mergo mati nglakoni enek wong metu ka omah nutup aurat nglakoni kewajiban, lha kok mati, kuwi jeneng mati apik. Oh, lah ning kono gambare padha kok badanku ora tek nyawang aku nyawang gambar. Tak wasti kok do menggok rono. Lha kok kene kok nak nyawang belas. Oh, alah. Batin kok ibu-ibu enek sing mencong rono. Enek sing rono. Lah sing ngaji ning kene kok menggok nono. Bu. Lek medal aurate ditutup nggih. Khawatire pas buka aurat terus enek apa-apa. Bu. Tang mriki Agustusan enten karnaval. Enten apa mboten? Enten, tak peseni. Aku gak nyinggung sapa-sapa. Lek enek pejabat ngapunten. Sok emben lek ning Melis enek karnaval joget aja melu. Kuwatire engko pas joget terus ho ah. Loh, mergo wong wedok iki joget ning dalan haram. Lha niki tak omongi, kuwatire engko pas ho ah. Enek apa ora ho-ahoe? Hoyak enek apa ya? Hoyak enek. Aja miyak. Engko timbang pas ho-ahoe terus aja miyak. Miyak apa ya? Aja miyak. Aku pengenane ngaji ning Trenggalek tapi sing wis meh masuk kota dukun di desane. Pak Lurah tak omong, Pak Lurah, sok ning akhirat enek wong mlebu swarga, mergo nyapa enek eri ning dalan disingkrihne. Krana eri iki ganggu wong liwat, akhire rine disingkrihne, akhire tiyang niku diapresiasi karo Allah dilebokne swarga. Mergo nyapa menakne wong liwat. Hati-hati lho Pak Lurah, sok enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku. Nih Pak Lurah enek apa nyanyi? Mboten teko. Pinter Pak Lurah timbang kok disinden Pak Lukman mending ndak nyang ae. Ndak tau nyang. Pengajian ndak tau nyang. Ndak tau nyang. Nak nau nyang, Lurah Melis nak nau nyang, dele, Bu, aja maksiat nggih, urip ki mek saiki tok engko urung kepara, enten kejadian, teng Blitar, enek wong Malang ngapunten ceritane jere wong Malang. Niku selingkuh. Sing lanang wis duwe bojo, sing wedok ya duwe bojo. Wong loro ki semayanan ning hotel. Akhire mlebu hotel. Lah mlebu hotel nyapa lek ra ya oo. Akhire sing lanang klambine dibuka, jirene sing di hotel. Sing wedok klambine dibuka. Akhire sing lanang kek langsung kik. Lagi mak kaki
Mati elek wae mati apik. Lagi kek langsung kik. Lho nggih Mas tentara Mas polisi. Awake dhewe ku urip kudu ngati-ngati, aja selingkuh. Kuwatire pas selingkuh terus kik. Lho, kula niki Mas tentara Mas polisi sami kali jenengan. Kula iki ya manusa. Ora wong wedok ayu ki aku ya kepengin. Nah aku lek enek wong wedok ayune ya mbaten wi boncone copok wi. Kula ya kepengin ngapunten kula ki ya duduk manusa sempurna. Roh wong wedok model sing mening ngono ki ya batinku bih ndahne lek dikek lah ya. Tapi ngono ki pikir aku pas kek langsung kik. Lah ya Lukman kan ya mati elek iki engko. Jadi awake dhewe iki sebagai manusia biasa punya keinginan jahat, tapi duwe pertimbangan, Pak. Engko lek aku ngono ki urip ki mek saiki tok tibake pas ngono terus mah. Ini yang muda-muda tolong aja mabuk. Aja terlibat narkoba, khawatirnya pas mabuk terus mah. Banyak yang mati karena oplosan niku Mas polisi. Lek bocah ngati-ngati gak wani, lo mati kok dalam keadaan mabuk lho. Padahal surga iki diharam nih kangge para pemabuk. Jaga anak-anak kula karo panjenengan. Aja sampai minum-minuman keras, aja mabuk-mabukan. Pil iki ya padha. Minuman keras karo ekstasi, pil wis sami ugi sami mawon. Silit babi dintup. Loh, tenan cah nom-nom dieling-eling. Lho mati kok pas sholawatan. Mending apa ora? Mending. Wah Nabi. Mula wong santri niku panggenane mek telu nang tempuh. Wah, gitu. Mula wong apik iki panggenane telu, golekane penak. Siji ning tempat kerja. Bekerja niku wajib lho nggih. Lek nek wong nyambut gawe mati apik apa mati elek? Polisi ki apik, mergo tentara ki apik. Polisi itu menjaga keamanan, tentara ki menjaga negara. Kok pas macak polisi ngene kok terkik. Ini berarti apik Pak polisi, apik. Ngono lho. Nek nek ondol ya jadi wong apik iki mek ning tempat kerja, tempat ibadah, di rumah. Wong apik iki golekane penak lek ora ning masjid ya ning kantor kangge polisi. Lek ora ning kantor ya ning omah. Lek mati dalam keadaan itu insyaallah matine apik. Mula awake dhewe iki tak kei ngamal yo, ben awake dhewe iki slamet. Nyapa? Awake dhewe kon ngulinakne zikir. Mergo zikir ki ibadah sing kenek kok deleh sembarang wektu. Lek salat ora kenek. Saman saiki salat subuh gak oleh. Saman saiki budal kaji gak oleh. Saman saiki bayar zakat fitrah gak oleh. Saman saiki poso Ramadan gak oleh. Tapi lek zikir kapan pun boleh. Iki lho ibadat sing penak. Ki zikir ki gratis ora sah ragat. Sak wayah-wayah oleh. Ning diae oleh, ning kantor oleh, ning pasar oleh, ning sawah oleh. Nang dia oleh, ning omah oleh, batal oleh, suci oleh, menstruasi ya, mencret ya, maksudnya bar mencret loh maksudnya. Loh, nyapa jenengan iki lek kondur pengajian, wis timbang pikiran reno-reno lisan reno. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kok ning dalan der, kik iki lho, diarani husnul khotimah. Mula lisan iki kon gawe zikir. Khawatir apa lek enek apa-apa awake dhewe dalam keadaan zikir. Wong zikir ki yo murah. Arep sare nyapa to kok dadak mikir BRI ki lho nyapa. Wayahe bayar para yo kok dadak mikir kreditan ki lho. Arep sare sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sampai jenengan sari kok ora tangi bablas itu iki lho sing darani mati apik sing darani husnul khotimah. Mula karo ulama awake dhewe diterampilne kongkon lisan gawe zikir mergo zikir ki gak ndelok nggen gak butuh wektu gak butuh keadaan.
Yo. Niki mengki kondur karo numpak sepeda motor zikir nggih. Mula kula niki nyetir mobil lek dhewe ngoten iki sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Krana akeh wong nyetir iki lho mara-mara mati teng jero mobil, Pak. Lho mergo mati karo Allah gak dikai roh kapan wektune. Mula awake dhewe isine mek satu mempersiapkan diri. Mbok-mbok engko enek apa-apa. Aja kaya wong-wong iki gelem zikir lek enek lindu tok. Wah, sanek lindu ki sak melis. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lindune kalem lho kok zikir kalem la ilaha illallah. Lah kok lindune mandek-mandek ta? Akhirnya dibengokne. Yo, lindune teko neh. La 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 la. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Mula teng Blitar winginane Pak, enten piyantun niku stroke. Mulih jamaah niku stroke. Mulai stroke digoteng rumah sakit sampai sedo. Sampe tak critani, tangan niki mboten purun mendel pegang ngeten. Wonge gak sadar, tapi tangannya pegang ngeten mawon. Direkam dikirimi nek kula niki lho Pak Lukman ibu kula. Lah nyapa? Ibu niki nalikane sehat kulino nyepeng tasbih zikir. Masyaallah. Lha bener dawuh Kanjeng Nabi, yamutul mar'u ala ma'asyalih, wong mati ki nggawa kulino. Mula wektu ki dimanfaatne karo zikir ben awake dhewe lek mati nggawa kalimah zikir. Mula aja kaget sok lek ning Trenggalek karo Blitar nek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibuku mati tangane ngene, lah uripe dolanan HP. Mati lho kok malah ngene lho. Bar ngono enek sing ngentahi, Pak Yai sok enek wong mati tangane ngene. Lah nyapa kulino nyekel mik, oh cangkemmu ngono. Bu, zikir nggih. Mergo ibadah sing kena dideleh nang sembarang waktu niku awan kene, isuk kene, bengi kene, tengah wengi kene, eman-eman wektune. Ngene lho yu, wektu ki cara iki gelas nggih. Karo Allah ki iki kok isine apa? Subhanallah. Iki ning akhirat dadi ngamali. Terus subhanallah. Dadi gelas ki kok isine ibadah minimal zikir. Astagfirullah. Subhanallah. Subhanallah. Mula ulama biyen iki karo mlebu metune ambekane tiga zikir. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Kula kagungan guru. Mendel niku wis gak enek kecuali zikir. Alhamdulillah. Kapan teko Kang Lukman? Kalau winginane Yai. Alhamdulillah. Keluargane kabeh sehat nggih alhamdulillah. Iki ben kulino iki lho yu. Hoi. Aja malah wektu teko iki ngrasani. Biyu ning gelas isine ngrasani. Ngrasani. Malah kebot-keboti ning akhirat. Mula aja ngrasani eman-eman wektune, karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah karo nunggoni toko nyapa to timbang lamun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tumbas didoli bar wiritane subhanallah, subhanallah. Dene kok nunggoni toko terus. Kula wiritan Arab mboten saged Pak Lukman. Ya wis nek gak iso Arab Jawa ae. Wiritan pasrah nang Allah. Nyekel tasbih ngenteni wong tuku, tokone ditunggoni wiritan Jawa. Piye wiritane? Apa jari, apa jari, apa jari, apa jari, apa jari. Apa jari Gusti? Tumbas didoline apa jari, apa jari, apa jari, apa jari, apa jari. Bu, zikir nggih. Mula dikulinakne to, arep maem maca bis, bar maem alhamdulillah. Mergo zikir ki butuh kulino, lek ra kulino yo angel. Enek lek ra kulino arep maem yo ora tau maca bismillah. Entuk kotakane dibuka, cocok entaki. Wat bar yo ora alhamdulillah malah apa wedes. Enek wong model ngene iki enek. Wonge yo teko. Kudunge seragam apa ora? Seragam.
Dikabari kematian nek ra kulino ya ora zikir. Yo anu mati lho, yo mati. Dikabari anu mati, yo mati. Listrik mati lho sak gebang ngene. Yo. Mbok murep ya. Iki opo iki? Listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Listrik murupiar alhamdulillah. Dikulinakne. Mergo zikir ki kuli arep ngumpuli bojo barang iki dikulinakne. Bapak-bapak maca bismillah. Maca dibukakne wat. Baru alhamdulillah malah buaya diungkek enak tenan. Lah kulinane ngono kuwi. Sing wedok ditakoni enak, Dik, enak. Sesuk neh ya oke. Maya sesuk neh ya Dik, insya. Kowe kulino zikir. Waktu itu mahal, ben awake dhewe engko lek enek apa-apa dalam keadaan umpama arep sedo dituntun anaknya, anak ra kerepotan. Mono jenengane bar salat kon wiritan, kon melu toreko, kon melu tahlilan, kon melu sholawatan ku lho lisane iki ben trampil. Wonge mulih. Ya Allah, mikir engko. Ngono kuwi jere anake ngantuk, wong anake melek kaya ngono. Niki wis enek aja sing mulih, tenan aja enek sampe sing mulih. Lek enek ibu-ibu mulih tak dongakne muga-muga sing lanang wayuh. Dongane ra payu lah awakmu rondo. Iyalah awakmu rondo lho yu. Zikir. Oh. Kau mulih kau pengajian karo mlaku karo numpak sepeda motor, subhanallah subhanallah. Ngono lho iman-iman wektune. Engko wayahe takon ya takon, "Yu aku dhisik." Heeh, dhisik. Subhanallah subhanallah. "Yu aku gak mampir." Heeh, ora apa-apa. Subhanallah subhanallah. "Yu bareng ora?" Subhanallah subhanallah. Lho, ngoten lho yu. Iman-iman wektune. Karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah lah ibadah sing kena ditaruh sembarang waktu ki jenenge wis urip ki mek saiki tok engko rung kepara apa siji ora sah mikir engko sing penting loro aja maksiat kuwatire pas maksiat terus waktu itu mahal mula sing terakhir diisi dengan aja sampai maksiat aja sampai gak salat sesuk subuh salat ya yu ya. Lek enek wong mati bar salat apik apa elek? Apik. Wektu ki mek saiki tok engko rung kepara wethuk. Lah sing mau gak bakal balik. Wektu kan mau saiki maneh mau saiki sing mau ki ora bakal balik. Mula urip ning donya ora usah nyusahne sing mau, sing winginane. Aja kok susahne, ora bakal balik urip iki sing penting saiki. Pak Lukman nyapa, kula ki mbiyen ra tau salat. Alah bene wong mbiyen lho sing penting. Nek mbiyen ra tau salat saiki sregep salat apik apa elek? Kula ki mbiyen ra tau Jumatan. Bene wong mbiyen lho sing penting. Lupakan 1447 songsong 1448 dengan perubahan sing kemarin lupakan. Mula Kanjeng Nabi dawuh ittabi'us sayyi'al hasanah tamkhuha. Wong melis barangmu sing elek-elek winginane ki. Lerenono susulan karo barang sing apik moko sing elek bakal di ngapura karo Allah. Allah itu bukan pendendam yu. Wong melis niku Pak Lukman, wong wedok melis paling nakal iku lho. Kula ki mbiyen tau digawa kae. Kula tau dinepne ning Trenggalek rong bengi karo halah bene wong mbiyen lho sing penting. Wong lanang melis paling nakal. Kula niki mbiyen uripe mek ngondo. Halah bene wong mbiyen lho sing penting. Sing diarani wong apik niku preman pensiun, duduk kiai pensiun.
Lek nek preman pensiun apik apa elek? Sae. Artinya apa? Islam mengajarkan kula karo panjenengan ojo gampang berduka masa lalu. Sing penting hari ini biyen karo sing lanang gak basa, gak taat, saiki karo sing lanang taat, apik apa elek? Biyen iki lek ditakoni sing lanang, "Dik, masa apa?" Lompong. Ya Allah, Dik, lompong lupakane grameh, ya karim biadok kenyih kuwi. Sirmu piye to ya? Wingi takmu tak jangan dok. Apa jangan dok? Ndokmu kuwi janganan. Basa tahun 1448 ya Allah, karo sing lanang ki sopan, tawadhu. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Piye? Malih mening bene sing winginane sing penting. Bu, dalem ya. Kopi Bu, oh nggih, siap ya. Bih mening iki. Bun Bunda, dalem Pak Nda. Kopi Bunda, siap Pak Nda. Apik apa elek? Basa. Lek winginane ra basa, saiki ayo tahun baru ganti. Tapi golek wong basa yo wangil to. Iki Cak Menit yang bocok karo ora akeh endi? Blas. Nitoke ndak enak. Nitoke ndak enak. Lek karo Pak Lurah basa. Lho, tau ditukokne apa karo Pak Lurah awakmu? Tau ditukokne BH pisane. Lah suami panjenengan njaluk omah digakne motor, tukokne mobil, tukokne gelang kalung, tukokne jilbab, tukokne apa to gak ditukokne? Sembarang diwane sampean Dik, sawah sak parine PN, tegalan sak tandurane PN. Omah sak isine PN, kandang sak isine PN, dompet sak isine PN Dik, sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal diwehne. Ngene kon basa angele masyaallah. Basa. Batine sing lanang terus omongno terus. Terus kuwi lho bojoku ning isor wit kambile lho bojoku. Mulai enten cerita, Allah itu tidak pernah bicara masa lalu. Teng kitab namanya Usfuriyah diceritakne enten bajingan tengik niku mati. Lho kok bajingan tengik? Saking suwene lek bajing sampai mati, mbasa mati, Pak. Wong uripe mek maksiat dan maksiat. Gampang larani tangga dulur kanca. Eruh bajingan tengik mati. Kami tuwa ngumumne pengumuman bajingan tengik modiar. Ayo jenazah dipikul diguak nang peceren. Akhirnya karo masyarakat iki dibuat nang peceren, Pak. Roh ngoten niku Allah mboten lila. Langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti omongno Isa, Nabi Isa. Ning desa kene enek jenazah karo masyarakate gak diopeni. Kuwi ngono waliyun min auliyai, kuwi ngono wali saka pira-pira waliku, kuwi kekasihku. Omongno Isa kon ngopeni. Akhirnya tenan malaikat Jibril manggi Nabi Isa jenengan didhawuhi Allah teng desa mriki RT mriki enten jenazah mboten diopeni kalih masyarakat niku kekasih Allah niku waline Allah. Akhirnya digoleki kalih Nabi Isa panggih jenazah niku diguwak ning peceren terus didusi dikafani disolati gampangi terus dikubur. Mari dikubur Nabi Isa didemo kalih masyarakat niku Pak Bu. Nabi Isa pripun panjenengan niku lho bajingan tengik uripe maksiat mek maksiat. Uripe mek ganggu tangga dulur kanca, kok jenengan openi tiyang mriki mboten doyan Nabi Isa. Aku didhawuhi Allah, tibane sing kok guak kuwi waline Allah. Wah, kula niki tanggane kok, kula nyifati bentinane kok. Mboten niku lho bajingan tengik. Ya sik aku tak matur Allah. Akhirnya Nabi Isa munajah dateng Allah Gusti, tibane sing kula openi niku bajingan tengik tok. Allah dawuh, Isa bener. Wong kuwi asale pancen wong nakal. Wong kuwi asale ahli maksiat ning mati kurang 5 menit lah kok krasa. Lah kok matur nang aku Gusti, kula niku elek-eleke wong Blitar, wong Trenggalek, urip kula mek maksiat dan maksiat. Niki raose kula badhe panjenengan timbali Gusti, wonten detik-detik terakhir menika Gusti, panjenengan ngapura dosa kula Gusti. Menawi panjenengan boten purun ngapura kula berarti jenengan padha karo tangga kula Gusti. Bareng donga ngoten lha kok nyawane dijabut kalih Allah.
Akhirnya dia mati dalam keadaan bertaubat kepada Allah. Niku mati elek apa mati apik? Allah tidak pernah bicara masa lalu. Sing didelok ki lho saiki. Yo, wis ora usah nyesali sing winginane. Winginane gak tau nutup aurat bene. Mulai hari ini ayo nutup. Lek biyen gampang buka aurat, senengane nggih celana SMS silite metu sithik. Anak sing SMA silite metu akeh. Anak sing SMK silite metu kabeh. Wis bene wong biyen lho sing penting. Nate mireng Pak enek wong mateni wong 100. Kula yakin saelek-eleke wong ngebang mboten enten lah sing tau mateni wong insyaallah. Niki enek wong mateni wong 100. Mateni wong 99 asale. Terus moro penake ngene kiai, yai kula pun mateni wong 99. Cara kula tobat napa di ngapura kalih Allah. Lah kok dijawab ora dosamu kakean. Enek uang tukang mateni uang jaluk solusi dikai jawaban tidak memuaskan. Wangsul bunya apa jukuk celurit. Akhirnya balik dipateni pisan celeng genep mateni wong 100. Akhirnya sukan gini Kiai Lukman Safi'i Blitar. Assalamualaikum Yai, waalaikumsalam. Kula nipun mateni wong 100 cara tobat di ngapura napa mboten. Sik aku tak takon, kowe mrene nggo gula apa ora? Akhirnya soal niki yai kula nipun mateni wong 100. Cara kula tobat napa di ngapura karo Allah. Kiai nu dengan tegas Kang, dosamu karo pengapurane Allah gak sebanding. Dosamu sak untuke segara, pengapurane Allah jauh lebih luas daripada samudra di lautan. Lek awakmu bener-bener jaluk ngapura, Allah tidak pernah bicara masa lalu. Allah ngapura dosamu. Pripun yai carane kula jaluk ngapura? Kowe kudu metu teko desa kene. Kowe lek panggah ning kene iki kepengaruh karo masyarakat kono kowe gak iso tobat, budal nang Mekah. Cara penake ngoten. Akhire budal, ya Allah cek teko tengah dalan sedo. Akhire malaikat loro royokan, Pak. Siji arep nggo nang neraka, sing siji arep nggo nang swarga. Malaikat sing arep nggo nang neraka, "He, arep tak nggo nang neraka." Lah nyapa? Lah durung tobat kok. Dibiatek karo malaikat sing, "Aja arep tak nggo nang swarga." "He, iki durung tobat." "Iya, tapi kan wis niat tobat." Tapi kan durung tobat, tapi kan wis niat tobat. Iya, tapi kan durung, tapi kan niat tobat. Nah, tapi kan niat tobat. Wong niat tobat niku apik apa elek? Malaikat Jibril timbani kat dalem Gusti, kene malaikat loro gembrah atas sono. Akhirnya kalau malaikat Jibril diatasi, ya Allah subhanallah sing dimenangni malaikat rahmah. Malaikat sing arep nggo nang swarga. Alasane nyapa? Heeh, wong ki durung tobat tapi wis niat tobat. Wong ki wis niat nglakoni kebaikan. Sing didelok Allah ki saiki arep nglakoni kebaikan kuwi lho. Sing winginane mateni wong, bener gawe Kanjeng Nabi. Menusa awakmu ki lek kulino nglakoni penggawe elek saiki mandeka. Sing elek wis susulan karo sing apik, sing elek di ngapura karo Allah. Lek ngono kesimpulane ora sah nyusahne sing winginane, mergo sing winginane gak bakal balik, sing penting sing winginane ra tau jamaah bene winginane. Ayo mulai sesuk jamaah, Pak. Allah tidak pernah bicara masa lalu. Mosok umure wis 20 tahun, 70 tahun kon jamaah angel ram. Apa kurang to gak jamaah 20 tahun lho apa kurang? Hei. Jamaah. Umure wis 20. Ya Allah, gawe kaos senengane ketat. Numpak motor dalan-dulun. Kurang buka aurat 20 tahun. Ayo berubah. Kematian terus mengintai kula karo panjenengan. Orang yang beruntung orang yang mati dalam keadaan melakukan kebaikan. Siji nikmat waktu. Dimanfaatnya waktu Bu nggih. Niki engko mulai iki engko mulih wiritan. Arep turu wiri, tangi turu alhamdulillah. Budal nang pawon korah-korah maca bis dikulinakne. Ben wektu ki enek nilene. Lho nggih, maneman lho awakmu bendina mlebu jeding sedina ping pira kuwi? Maneman lek mlebu jeding dhisikno sikil, engko lek metu sikil iki maneman kulinakno. Gawe sandal iki dhisikne sikil tengen, nyepot sandal sikil dikulinakne. Eman iki ibadah. Sing nomor loro, nikmat sing gak disyukuri wong, siji nikmat kesempatan al-firagh. Sing nomor loro as-sihah.
Dawe Kanjeng Nabi akeh wong Blitar, wong Trenggalek gak pinter nyukuri waras. Nikmat waras ki nikmat sing luwarang lho yo. Lah nyapa mergo waras ki selalu jenengan butuh nih. Lek nikmat liyane waras sampean butuhe kala-kala ora selalu butuh. Sampeyan karo Allah dikai nikmat iso gawe omah apik. Nikmat omah apik ki butuhe kala-kala. Ngene iki sampean karo omah ya butuh, Bu. Butuh. Lek butuh ora mbok gorene omahmu. Sampeyan iki butuh omah lek semulih kok kene. Berarti sampean sak kira butuh omah ora. Sampeyan karo Allah dikersakne iso tuku mobil jenenge Toyota Alphard regane 2 miliar. Alah butuhe kala-kala. Ora mungkin sampean sedina sewengi mangan turu ngising ning jero Toyota Alphard iki. Sampeyan karo Allah dikeki nikmat karo sate kambing iso weneng halah butuhe kala-kala. Dikeki 10 sunduk kon imbuh neh emoh. Apa? Bojo ayu. Kala-kala. Ora kira yu sampane dikai pisan kadang bapak cacah neh ya emoh. Napa ya oyok kutut. Bojo ayu ki ya butuhe kala. Sampeyan di bojo ganteng. Butuhe ya kala-kala. Sampeyan gelem bendina dikeloni ora tau diblonjo. Muline buanter gah. Lha tibane bojo ki butuhe kala. Tapi enek sing nikmat sing jenengan butuhe mboten kala-kala. Butuhe sampean terus apa? Waras. Wis ayo sapa sing saiki butuh waras engko lara, ngacuwa didongakne bareng-bareng. Lek waras sih sampean isuk butuh, awan butuh, bengi butuh, sak wayah-wayah butuh. Lho lek ngono waras ki larang. Bu, tibane Jeng Nabi dawuh akeh manusa sing gak pinter nyukuri. Lah nyapa ta awake dhewe karo waras sing gak pinter nyukuri. Mergo sing enek ning uteke awake dhewe. Mboten, awake dhewe ki nyapa to kok gak pinter nyukuri waras. Mergo awake dhewe gak rumangsa diwehi. Wong iki gak matur nuwun mergo gak rumangsa sampean di anak yuk kok telepon le dalem anakmu nang Kalimantan. Ibu kirim duit 5 juta le. Damel apa Bu? Ya Allah le meles udan nih. Tak ki benakne emperan le. Bengi iki anak jenengan langsung mlebu ATM BRI, langsung ditransfer 5 juta. Ning sayang anak jenengan gak cerita lek wis transfer. Wis toh sampai kapan jenengan gak matur nuwun ning anak. Mergo nyapa gak rumangsa diwehi. Padahal wis mlebu teng rekening jenengan. Mbok entuk seminggu, Bu. Napa le? Mpun kula kirim. Lho kapan? Mpun seminggu winginane. Ya Allah matur nuwun ya le. Iki awake dhewe. Awake dhewe karo Allah gak matur nuwun diparingi waras. Mergo gak rumangsa diwehi. Duwe mripat iso nyawang, duwe kuping iso ngrungokne, duwe irung iso ngambu, duwe lisan iso ngomong, duwe sikil iso mlaku. Niki jenengan yakini lek iki gawane urip. Mboten yakini iki peparingi Allah. Mula ora eneng ning melis iki wong mbleh sapi ditakoni, "Nyapa to yo kok mbleh sapi nasakuri apa?" Iki lho nasakuri mripatku iso nyawang iki lho. Enek apa ora? Enek apa ora wong nasakuri mripat iso nyawang? Lek dadi lurah ditasakuri enek apa ora? Terus mripat karo dadi lurah larang ndi? Sampeyan gelem dadi lurah ra ndek mripat? Gak gelem. Mriki enten wong mbleh wedhus ditakoni, "Nyapa to yo kok mbleh wedhus?" Salah nasakuri sikilku iso mlaku iki lho. Enek apa ora? Selamatan boleh wedhus nasakuri nyelameti sikil ya enek apa ora? Lek tuku sepeda motor diselameti enek apa ora? Lah sepeda motor karo sikil larang ndi? Lah nyapa sampean nek tuku motor kok selameti mergo sampean rumangsa diwehi karo Allah. Tapi lek sikil ki rumangsane gawane urip mulo gak enek wong nyelameti waras. Padahal enek wong tangga kula ki lho duwe sikil ndak iso mlaku. Harus yang wedok diragati alternatif medis didolne sawah Tegalan. Winginan ini sedo malah. Tak takoni Mbak entek piro ngragati masih ya Allah Pak Lukman kula hitung lek 500 juta telas. Sikil iso mlaku lho 500 juta. Bu, sikilmu sing kok keslonjor kuwi 500 juta lho yuk.
Mula pijetono karo muni ngene, alhamdulillah Gusti 500 juta. Wila yu sing kok teko wila yu. Yu sing kok teko wila. Wili 500 juta lho yu. Tanggaku ndak wila yu teko eneh yu. Bu. Kula iki nate di pengajian rutin, ada sepasang suami istri niku istiqomah melu ngaji kula. Lu gue ngarep pegawai PLN. Ning sayang sing wedok iki ora iso ngendikan. Ibuke gerah napa to Pak Haji? Mboten saged ngendikan Pak Lukman. Lah napa duka? Makme seneng. Makme seneng, awake yo lemu, mboten kan tambakne. Ya Allah Pak Lukman, saunine tiyang. Medis alternatif pun. Kalau winginane panggih kula Pak Lukman ngapunten mboten ngabari ibuke lari-lari nembe sedo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus kathah no balik ngragati. Kula hitung tek lek 600 juta. Iso omong lho diragati 600 juta ninggal. Lho lek ngono iso omong ki larang. Yo sikil sampean 500. Sampean iso omong 600. Teko ning pengajian nggo dhuwit 1 miliar pun yo 100 lho yo. Yo mulai lek mijeti lambe yo 600 yo. Bener ya lek ngono waras iki lah. Enten piyantun Blitar niku merantau teng Bali. Ning Bali sugih. Karo Allah diuji kena penyakit infeksi paru-paru. Akhirnya digone rumah sakit internasional Bali, rumah sakit terbaik di Bali. Ning rumah sakit selawe dino, penyakitnya semakin hari tidak semakin membaik, semakin memburuk. Akhirnya dokter memvonis, Mas penyakit jenengan tidak bisa disembuhkan, beli tanah untuk peristirahatan terakhir.